wonten ing Amsterdam jumbuh lawan pamundhut saka panjenengane Bapak Kepala Desa Pak Sugiharto. Oh iya, heeh. Iki nyuwun supaya Umi Hafifah kuwi dikanthi rene, Nduk. Oh, anak wedok. Iya. Mula tak aturke ya. Ayo, Nduk, Umi Hafifah men sing kono pirsa ngadeka. Oh iya, heeh. Ya. Sing ngersakne Pak Kepala Desa Pak Sugiharto. Heeh. Ya iki beda, Nduk. Dadi perwatakane wong iki dhewe-dhewe. Nek si Chandra kuwi mau ya wis ngono kuwi growa-growa. Nek iki alus, Nduk. Alus. Ya, heeh. Nadyan to saka Ponorogo asline ning gandeng kuwi pancen kecilik kuwi didikan alus, mula bahasane ya alus banget ya ngajeni karo sing gerang. Oh iya, heeh. Lah ya ngono to, Nduk, Nggih, Pak. Nggih. Tasih sekolah wonten SMKI ya, Nduk? Sampun lulus, Pak. Oh, sampun lulus. Nggih. Rencana mau masuk ke Institut Seni Indonesia? Nggih. Jurusan? Karawitan. Oh, jurusan karawitan. Nggih. Dadi nek jurusan karawitan ki ora mung nyinden tok, nabuh barang. Nggih, Pak. Dadi diulang nabuh, wedok ya diulang nabuh. Nggih. Sampeyan sing paling seneng nabuh apa? Aduh. Kula napa nggih, Pak? Kula napa-napa remen kok, Pak. Oh, kabeh-kabeh seneng. Oh Nggih. iya, oke. Iki kudu ngono wae jenenge pelajaran ana sekolahan ya kudu disenengi kabeh Nggih, supaya Pak. iso mlebu ning anu ya. Ning kabisannya awake dhewe. Nggih. Heeh. Sampeyan sing ngersane Pak Lurah Sugiharto. Oh, nggih. Matura karo Pak Sugiharto. Wis pirsa piyane urung? Dereng. Nah, matura karo panjenengane Pak Sugiharto. Pak Sugiharto, kula sampun dugi mriki. Minangkani pamundhut panjenengan. Minangkani pamundutanipun panjenengan. Mugi-mugi Mugi-mugi anggen kula dumugi mriki anggen kula dumugi mriki saged nyenengaken panjenengan saha masyarakat. Kula badhe nembang Caping Gunung, mugi-mugi saged dipun miyarsakaken sedaya pamirsa. nggih. Nggih. Kedawan ngawur. Bocah kuwi cara anu ki anu kok ora muni nek ora disenggol. Dadi, heeh, bocahe pancen meneng, ora sugih swara, beda karo Chandra mu. Cak. Ah, nek iki meneng lho. Oh, heeh, meneng iki, meneng. Ora duwe solah apa-apa ya ngerti-ngerti iki engko meteng. Abih murah. Ampun, Pak. Oh, mboten nggih, Nduk? Mboten. Tasih kepengin melanjutkan jenjang kuliah yang tinggi nggih. Nggih. Gapelah cita-citamu setinggi langit. Nggih, Pak. Wong golek ilmu ki ora nek watese nganti ana tetembungan gayuh utawa golek ilmu nganti tekan negeri Korea. Cina. Cina to? Nggih. Lah iya, kok Cina mampir Korea barang. Ya, ki sing disuwun Caping Gunung. Nah. Saka Pak Oka Wibowo. Matur nuwun karo Pak Oka Wibowo sing ana Amsterdam. Oh, nggih. Matur nuwun Pak Oka Wibowo. Mugi-mugi tembang menika saged damel jampi saya. Iki nadyan to waranggana ning kenek ditepa tuladha kuwi ora pisah karo sing jenenge hijab utawa jilbab. Umi, Nduk. Iya. Mau teko raruh niki jilbaban rapet kae ning ora nganggo cadar, jilbab biasa. Mergo iman-iman ayune nek nganggo cadar. Iki mau arep munggah nyinden iki saanse. Lho, sesuk-esuk rampung nyinden kuwi terus subuhan. Heeh. Senggol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Tangane dicekel wong lanang ngono ya Allah, nyuwun ngapura bareng dikeloni meneng ae. Piye kuwi? Boten. Dikeloni bapake kok. Lah ya heeh. Ya. Bawanana Nduk Caping Gunung, katur sedaya warga masyarakat Gebangan, ugi Pak Oka Wibowo. Nggih. Saben bengi. Aku ora menjenglek ra mentala Nduk cah sik semene. Lah ya ora apa-apa ben ketok sigrak.
jos. Pripun Pak Lurah Gebangan? Nggih, jos nggih Pak Lurah. Nggih. Ya ampun jos tok nyawer. Wabemu ya. Suarane iki ya sudah mempunyai ciri khas. Angger kuwi disetel ning radio. Wah, langsung ngerti iki suarane Umi Hafifah. Oh, ngono. Ya. Lanjut, Nak. Yen memajang among karo janur kuning nganti sempal lho wayange. Yes. Lah. Ya dimenakne to anu sing sitoke serpe lak ya enek to sih. Nah. Mosok ya arep tak ganti begenggek iki lak ya ora patut to. Nah, didobeli kabeh. Nduk, apa, Mak? Ora patut. Ya. Ayo, ganti limbuk cara Irian Jaya. Nek sik limbuk babat alas iki wis suwi banget ora metu iki. Ya. Sik, dik do kelingan. Apa? Kaya raimu to. Ayo, lambene kaya sekop kuwi. Ya, Nduk, Kembang wae weton guna lawas banget iki. Ayo, nggih ben tau lho nduk ngono kuwi. Ngopo? Ya jegleng mencolot dhewe no dalange. Wah. Nglingguwi teke dhewe. Bisa matus ngono suarane. Iya, nglingguwi rokok. Nonano, ya. Apik suarane. Cah Ponorogo. Kowe anu putune Warok lho, Nggih, Pak. Oh, lah ya. Iya, berarti keturunan anu seniman. Nggih. Oh, bapakmu dalang? Sanes. Pengrawit utawa yoga? Mboten. Pegawai kebudayaan? Mboten. Terus nyambut gawe ini apa, Pakmu? Tukang cat. Loh. Tukang cat. Nggih. Saya turun seni. Lah ibumu mendhi ibumu lek ora saka bapakmu, mendhi saka ibumu. Ibumu siden mendhi? Mboten, Pak. Penari Sanes. pegawai kebudayaan? Mboten. Lah terus nyambut gawene apa, Mbokmu? Sadean kerupuk. Oh, dodol kerupuk. Oh iya. Pak dodol ecet. Mboke dodol kerupuk, duwe anak sinden wis multi talenta. Oh iya, berarti keturunan seniman saka mbahmu? Nggih, Mbah Kakung. Mbah Kakung? Nggih. Warok ngono. Nggih. Ento ngono ya. Nggih. Sing sabuke saka anu ya. Apa kae jenenge? Ngene jenenge apa sabuk putih ngono. Kaya sumbu kompor ngono jenenge apa? Nggih, kados anu niku, Pak. Dadung niku to. Heeh, kaya dadung. Kuwi jenenge apa ngono kuwi? Olor. Olor. Nggih. Oh, olor. Iya. Yo, lanjut, Dok.
bangunan. Panas Udan panas. udan panas, aling-aling, aling-aling. Wes? Caping gunung. Bulan Apit iki 3 tempat ana ing Tegawanu kuwi bintang tamune beda-beda. Oh iya, nek bengi iki Pak Lurah ngersakne Nduk Umi sing sowan, ya Mbah Lurah Tegawanu Wetan mengko ngersakne rawuhe Mbak Tatin Titot. Oh, Mbak Tatin sindene almarhum Kang Seno Nugroho. Terus engko endi? Tanggirejo kuwi bintang tamune Primus. Ya, sapa Primus? Priyamung Setugel. Uncek. Oh, ngono. Ya. Jos gentenan lho. Ya. Ya bagian warnane iki beda lho. Ya. Iya, masuk. Nadyan wadon sareta Langsung masuk lagu. Inu mane banyu bene. Suara sinden lebokno Yamaha tuh, Mas. Jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi jarene wis manang keturunan sing gadang biyen nate janji saiki apa Dadi tanggal 12 ana Tegawanu Wetan kuwi ana Tatin Titot. Iya lho, apa ora larang.
Pak Lurah Tego Wanuwetan wani nambahi nggih Tatin Titok. Oh, ngono. Heeh. Iya. Dadi disembadani tenan lek rono. Oh iya, heeh. Iki uga ngaturke sungkem nglawan pepundhene awake dhewe sing monitor lumantar channel Dujo Laras Indonesia sapa? Mbah Lurah Tego Wanuwetan sing lawas sapa? Pak Waryoto. Nderek pungon Mas Kangko, nggih nyuwun sewu mboten saged nenggani. Nggih, nonton lewat streaming saking griya. Salam Pak Waryoto Tego Wanuwetan nggih. Dadi awake dhewe pertama kali ngambah Tego Wanuwetan kuwi nalika panjenengane Pak Waryoto sing ngasta kepala desa nganti sak yahene no. Oh, ngono bibit kawite sowan rono dhisik. Ya nganti ganti lurah ping pira wae awake dhewe tetep sing ditresnani kelawan warga masyarakat Tego Wanuwetan. Oh iya, sembah nuwun Pak Waryoto. Ugi menika saking Pak Kepala Desa Sidomulyo, Wates Kediri nderek menyimak di channel YouTube. Oh, ngono Ya. Iki mau yo entuk rezeki so arep munggah panggung iki mau ditelepon Piyayi Ngesong Banjarjo Pelemahan Kediri. Ya, tanggal 24 Juni. Komplit manca. Oh, ngono. Iya. Yuk lanjut, Duk. Sekar bisa nyamang gunung desa dadi raja. Monggo Pak Okawi Bowo. Nduk Cahyu. Ya. Ya. Siji mboko siji dipinangkani pamundhute. Oh iya, heeh. Ya. Lanjut. Ya, bawanan ana Umi Hafifah. Weh, cah bacut mambengi kok RRI Solo, Udu, Semarang. Natian wujud temong peksi. Wis daftar nang isi urung, Nduk, Sampun, Pak. Oh, wis mlebu. Sampun. Weh.
Lara ora? Gosik takon. Gosik. Nah. Wis mlebu kok lara apa ora iki lho. Lho, nek kecepet pintu gerbange? Oh iya. Genah wis tanpa tes ya, Nduk, langsung mlebu ya? Nggih, mergine. Wis dites urung? Napa? Wis dites urung? Anu, kula masuk jalur SNM dadosé mboten ndamel tes. SNM-nya apa? Sing mboten ndamel tes niku lho, Pak. Oh. Ora, SNM ki enek singkatane lho, apa singkatane? Wonten Apa? SNMPTN niku seleksi nasional masuk perguruan tinggi Sekali. SNMP negeri. Negeri. Oh, berarti tanpa tes langsung masuk ya. Nggih. Berarti termasuk cah cerdas sampean ya. Mboten jane. Loh, kok iso mboten? Nyatane tanpa tes iso mlebu kok. Nggih. Nggih paling nggih entene kula ngono paling. Entene kula ya ora. Mesti mahasiswa sing berprestasi kuwi iso Amin. masuk tanpa tes. Wong cah mbok ngakoni cah pinter ngono. Amin, Pak. Heeh, pinter. Aja lali tanggapan ya tanggapan ning aja lali sekolah ya nduk kuliah ya nduk. Nggih. Nah iya. Ya. Masa minggat kong lana golek isi podang jenar. Sing kok iki sederhanane dirunane penak. Benake potumpakan kok. Mbuh. Tak antem mengko terus gedhing anu. Wis ya ngono. Iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tamba Garap cara sragenan ya, Nok. nggih, Pak. Nah, engko lek wis sragenan kudu dijogeti. Nggih. Ah, lek ra dijogeti iki kaya dene jangan sing tanpa uyah. Nggih. Karo ndaplang-ndaplang ngono kae lho. Karo ngene-ngene bareng lho. Nah. Nggih. Ya tukang parkir lho. Ah, iya. Nah, men iso menjiwai lagune. Nah, coba nduk diaturke. Esok awan. Nah, ya, maka. Yuk. Esok awan ning omah Ya. wis ora
Lah iya. Kasih, muga iso nggo tombo ngantuk ya, Gong. Heeh. Menika tasih wonten mamundhut. Ya, wonten pamundhut nyuwun lagon Ireng Manis. Oh, Ireng Manis. Heeh. Ya. Nggih, matur sembah nuwun. Sawa iki ya dulur wedok saka ing Hong Kong. Oh ya, Mbak Kim Soyen. Oh ya, ya. Nyawer 200.000. Waduh, ya nggih. Wah, iki usume ngono kuwi ya, Mak. Salam Pak Dalang, Putu Wawarok, Kuala Lumpur, Malaysia. Lah, dadi bengi iki sing kemarang mirsani ora mung warga masyarakat Gebangan sing anake tasyakuran, sing ana ing luar Jawa, luar negeri, ana ing Amsterdam Pak Oka Wibowo, sing ana Hong Kong Nduk Kim Soyen. Ki sing saka Kuala Lumpur padha nyekseni. Waduh sing dongakne pirang-pirang nang ngono. Ya. Mas Tarno Tania Jaya uga. Yuk, kaya apa? Berpacu dalam melodi Mayang Anjarasari. Oke, ya. Gen digoleki diskete sik karo Mas Roma, Ireng Manis lagune. Enak ya, Mas? Enak mboten? Ireng Manis enak lagune. Heeh. Langsung dandut ora apa-apa. Nek kono ana, nah langsung dandut wae ya. Mergo wis kadung panas iki. Mayang wis kadung panas iki moh didemke, ya ta, Yang? Pun kadung mongah-mongah niki. Lah iya. Piye perasaanmu dadi manten anyar piye? Seneng ta? Oh, enak Pak tibake. Lah iya, saiki kuwi bedane wong wis rabi karo urung, Yang. Oh, nggih. Nek urung rabi iki lek melakukan hubungan karo wong lanang kuwi zina. Oh, zina adalah dosa besar. Niku nek dereng nggih. Nek urung. Lah, nek wis rabi kuwi digencer sedina ping 3 malah entuk pahala entuk ganjaran. Wah, pahala. Heeh. Piye? Wis dina ping pira kowe? Sedina 3 kali ben kaya mimi obat. Oh iya. 3 kali. Awak semono kaya jrangkong ning ping 3 lho ya. Bocah iki nek iso ganas ngono iki ya. Dan digoleki diskete sike. Nah, ya. Rencana pengen duwe anak pira Yang kowe Yang? Wah, sing nyauri malah. Lah pengen duwe anak pira? Berencana boleh. Iku 3 mawon. 3 ya? Nggih. Lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok.
Lanang kabeh, wedok kabeh? Niku sak paringe mau. Sak paringe. Nggih. Ya, jas. Nggih. Manut. Lah ya aku nggagas kowe iki bodimu kaya ngono ya. Nek kowe terus meteng gedhe iki terus kaya apa bentukmu lho. Kaya apa ya, Pak? Wah, sepuluh apa ya. Lah iya, wah luar biasa. Ning ya sok mbene disawang lek kowe meteng gedhe pengen moto kowe aku. Heeh, modele mayang lek meteng gedhe kaya ngopo ngono. Nah. Sajake wis ya, Yang. Napa to, Pak? Wareken iki lho, Pak. Tenina. Tenina. Gek Masa wis ya? engko gekan. Mosok Ngono lek seminggu wis duwe to. bojo, lek wis meteng ki rasa dirahasiakan. Oh. Meteng ya omong meteng kok duwe Sik to, bojo. Pak, urung dadi ya. Urung dadi to? Oh, ra ketang kuping-kuping urung dadi to. Yo, diaturke lagune Ireng Manis. Wis siap, Mas Roma? Gamelane mengikuti? Ya. Wah, pembalunge bakoh-bakoh iki. Wah, kesusul kok purwo dadi sitok. Ria Jenaka. Yo, monggo gamelane ngetutne karo musik. Oke, monggo Mbak Kim Soyen. Dados. Mas Ari Padas nyuwun srihuning nggih. Anjarsari. Pak Kanko. Oke. Go. Yen kelingan lakonku zamane nalika kamulangan aku
saking Mas Ari Padas salam kagem Mbah Lurah Gebangan, Mbah Lurah Tanggirejo, Mbah Lurah Tegawanu, dari Mbah Lurah Padas Kedung Jati. Wah iya heeh Padas Kedung Jati heeh nggih ben arep wayangan ning malah tumbuk tanggale Nduk. Wah iya iya ya gen golek longgare awake dhewe. Heeh Mas Tambir Nganjuk ugi nderek nyimak, ugi Mas Ngadinu Pondok Ungu ugi nderek wungon. Nggih. Sugeng dalu Pak Kangko saking Irian Jaya, Jayapura Pak Paiman. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Pak Joko Pilang Kenceng Nganjuk, Medion. Ya, Warung Dana Wolu Tengah memantau Mas Kangko. Nggih, matur nuwun nyuwun lagu Lewung. Nggih. Yuk, lanjut Yang. Matur sembah nuwun. Ya. Nah, saiki gilirane aku arep njaluk tulung dawuh karo Pak Lurah Gebangan, Pak Sugiarto. Heeh. Isih siji Nduk sing urung nembang. Sapa? Sing saka Wonogiri. Oh, Wonogiri. Heeh. Nduk Murni. Oh, Murni. Heeh, ki yo mbek-mbeki wis arep rabi Nduk iki wisan. Oh iya, heeh. Calon nganten. Oh, ngono. Heeh. Yo, support musik nggo ngedekne karo Murni. Susu murni nasional. Ya. Balungane nek elok men. Nah, piye? Tuteke lak lanjane. Oh, iki sinden pengawak genter ya iki. Kula ta. Heeh, dawa banget ya. Nggih mengke nek nggih ngiyuk napa iki gampang ngoten. Oh iya, heeh. Lek bojomu cendhek rekoso ya. Lah pripun? Ayo kedhuwur to kowe. Nggih mboten napa-napa ta. Oh iya. Ning bojomu lek dhuwur to? Nggih dhuwur. Kapan rabimu? Anu Pak, ulang ngajeng. Oh, tanggal piro? Tanggal tesih dirahasiakan. Oh iya. Selak ngopo? Selak rabi, selak ngopo? Nggih, selak ben sah to Pak, mosok gawe dosa terus. Oh iya, bener. Syukurlah do sadar kaya ngono kuwi lah. Lah dirase pacaran niku mboten pareng. Heeh, pacaran ki ora entuk asline lho. Lah nggih lah mengke kan timbang gawe dosa terus kan mending disahne ngoten lho. Disahke ya. Nggih. Mungkin entuk pahala ya. Lah nggih. Apik. Statusnya dereng, Pak. Heeh, statusnya dereng. Nggih, ten KTP dereng. Heeh, ya. Ki ana pamundhut ki mau ana Lewung, ana Gelo, ana Sotya ki sing njaluk Adi Nugroho. Sing wak pinakane sing ndi, Nduk Murni? Manut, Pak. Oh, Gelo ya? Nggih. Gelo. Nah, tapi aku njaluk digarap gamelan karo musik. Musik. Ya, Oke. Kendangnya kendang jaipong genti, ora dangdut terus. Ya. Tadi ganti suasana, ganti suasana. Bariki kepruk. Nganti jam 1, engko jam 1 goro-goro ya. Nganti jam 2:30 ya, 2:30 perang cakil. Malik menyura jam 3, 3:30 bubar. Oh, ngono. Jam 4 madang. Ya. Yo Mas Roma. Ya, diaturke lagune Gelo. Monggo katur sedaya pamirsa. Sik Mur, iki saka pepundenku ingkang mapan ning Jambon. Nggih. Sugeng dalu Mas Kangko, kula Mbah Kades Jambon. Nderek wungon salam budaya. Ugi salam kagem sedaya kepala desa ingkang mapan wonten Tegawanu. Nggih. Siap Bapak. Nggih, kula 8 Juni kula sowan mrika. Insyaallah nderek kalian Mbak Mimin Apri Sugipan bintang tamune. Ya. Nggih, mengke pinanggih tanggal 8 nggih, Baluran Jambon ing wonten Pulo Kulon Grobogan. Ya, Yuk, dados. Kaya ngene lalagonku. Hey!
kaya ngene lalagonku biyen Edra. Titik dadang titik dadang titik dadang obrado obrado Perkara seneng-seneng kok sambungan gara-gara nok. Ya, tawon kuwi ana entupe, lakon kuwi ana tutuke. Oh iya, kepruk sawetara. Ya, mendung mentiyung kaya agawe payung ke lho nok. Ya,
dumawur mangawur warahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tatakaya putula para panjriting tarangka hesti miwang twaca kang kekiterang arkata ingkang twaca lelayu sabit kalunun wonten mangandika ing ngadhawuh Kanjeng Rama Kyai Miji dhumateng ing putra kula Panantarja kalunun wonten mangandika ngadhawuh Kanjeng Rama Kyai Miji dhumateng pun Garut Kocing Pringgondani. Enek apa ki, Bro? Anak-anak dikelumpukke Antasena Antareja karo kaca. Wonten dawuh, wonten dawuh. Enek apa, Pak? Dina samangka kawruhanana kalumanta swasana negara Ngamarta nembe peteng dedet lelimengan. Iya. Aku ngerti kok Pak mergo Taman Magebluk Mayangkara lak ngono. Iya pancen kaya mangkono. Dina samangkana paraptaning Brahmana sing jenenge Begawan Sukma Anggana sing cacahe bener apa sing dadi pengendikane ning ya kuwi. Mbahmu penemban Begawan Durna sing cacahe ora lega penggali. Mbok menawa ana sing bakal ganggu gawe marang keselametaning Begawan Sukmanggana kowe kabeh lan kabeh para warga prajurit ing negara Ngamarta kudu cancut taliwanda. Dibudidaya aja nganti sang penemban Begawan Sukmanggana nemohi rubeda gedhe-gedhene nganti prapting antaka. Mula kowe kabeh kudu siaga ing diri saweging gati. Jaga katentremaning Praja Ngamarta swasana peteng dedet kaya ngene iki. Kudu nganggo gaman manunggal, gaman persatuan lan kesatuan manunggaling cipta, rasa budi kelawan karsa ditata kantomaning raja. Ler sapating sun tumiling nang ati Puspita met-mendak kang wareng mimidering tamanan kang anon kang segala siki Rekata sang Gatotkaca tinon mapak ngaraka suta kapira Krasna Partamana muji saktinira
ing